Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nglajengaken kitab salajengipun juz kalih saking Mabadil Fikih. Mugi samangke saged dipun paham lan manfaati lan barokahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahkamul Islami utawi iki iku bab ngetelaake pira-pira hukum Islam. Sak sampunipun bab awal ingkang keteranganipun taksih wungkul khususipun tengene bab rukun-rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Menika minggah dhateng hukum-hukum ingkang terkait kalih khususipun syahadat, sholat lan salajeng-lajengipun. Ampun pembahasan tentang minggah teng hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Soal kam iku pira to ahkamul islami utawi pira-pira hukum Islam. Jawab ahkamu utawi pira-pira hukum Islam iku khamsatun ana 5. Sing kelomben rukun Islam saniki hukum Islam. Rupane al fardhu siji fardhu wa sunnatulan loro sunnah wal mubah lan telu mubah wal haramu lan papat haram wal makruh lan 5 makruh. Piro hukum Islam? Jawab hukum Islam niku wonten gangsal siji fardhu loro sunnah telu mubah papat haram gangsal makruh. Alias napa ingkang kalomben dipun pelajari sak derengipun juz tunggal, sak derengipun juz kalih niki niku sedaya mboten lepas saking hukum-hukum gangsal niki mengke. Mbuh niku fardhu, napa niku sunah, napa niku mubah, haram lan makruh. Hukum Islam gangsal niku. Soal mal fardhu ma iku apa ta al fardhu utawi fardhu. Fardhu iku apa? Jawab huwa utawi kearan fardhu iku al wajibu perkara kang wajib. Apa filuhu oleh nglakoni al. Faidza fa'alahu mongko nalikane wis nglakoni ing al wajib sapa al mukallaf wong mukallaf. Yana lu mongko bakal merkoleh sapa mukallaf tawaban ing ganjaran. Lawa idza tarakahu lan nalikane ninggal sapa mukallaf ing al wajib yanalu mongko bakal merkoleh sapa al mukallaf ing beban ing siksa. Fardhu iku apa? Jawab fardhu niku perkara sing wajib dilakoni, perkara yang wajib untuk dikerjakan. Maka faidza fa'alahu al mukallafu yanalu thawaban. Ketika seorang mukallaf melakukan hal wajib niku wau yanalu thawaban, dia akan mendapatkan pahala. Wa idza tarakahu yanalu ingloban, dan ketika ia meninggalkan sesuatu yang wajib tersebut dia akan yanalu ingloban, akan mendapatkan siksa. Niki sing fardhu, nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal siksa. Soal kam nau'an fardhu, kam iku piroto apane nau'an warnane al fardhu utawi fardhu. Fardhu iku dibagi ana pira? Jawab nau'ani fardhu ainin wa fardhu kifayatin. Nau'ani ana rong warna rupane fardhu ainin siji ya fardhu ain wa fardhu kifayatin lan loro fardhu kifayah. Fardhu niku dibagi dados kalih, siji fardhu ain, loro fardhu kifayah. Fardhu ain, fardhu kifayah. Jadi
mal fardul aini ma iku apa al fardu utawi fardu al aini kang bangsa ain. Jawab huwa al wajibu fi'luhu ala kulli mukallafin kasolati wa shaumi. Huwa utawi fardu ain iku al wajibu perkara kang wajib apa fi'luhu oleh nglakoni al wajib. Wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Contohnya kasolati kaya dene salat wa shaumi lan poso. Sing diarani fardhu ain niku barang sing wajib sing kudu dilakoni tumrap wong-wong mukallaf. Itu fardhu ain masing-masing individu seseorang niku kudu nglakoni. Contohnya kasolati kaya dene salat wa shaumi lan poso. Di individu seseorang per mukallaf niki kudu nindakaken kaya dene salat kaya dene poso niki kudu dipun tindakaken dengan konsekuensi ketika dilakukan maka ia akan mendapatkan pahala dan ketika ia meninggalkan maka akan mendapat siksa. Jurmal fardul akifaiyu ma iku piye to ma iku apa al fardhu al kifaiyu kang bangsa kifayah. Sing nomor kalih dipun tanglepaken sing fardhu kifayah iku apa? Huwa al wajibu fi'luhu ala jami'il mukallafina wa idza fa'alahu wahidun minhum saqata 'anil baqina ka sholatil janazah. Jawab huwa utawi fardhu kifayah iku al wajibu perkara kang wajib apa fi'luhu nglakoni al wajib. Wajib ala jami'il mukallafina ing atase sekabehane pira-pira wong mukallaf. Wa idza fa'alahu lan nalikane wis nglakoni ing al wajib sapa wahidun wong suwiji minhum saking al mukallafina ya sanlata mongko gugur apa al fardhu ta wajib alil baqina saking sekerine kasolati kaya dene salat kasolatil janazah kaya dene salat janazah. Fardhu kifayah niku perkara sing wajib dilakoni tumrap sekabehane wong mukallaf kabeh dados gemblengan. Wa idza fa'alahu wahidun minhum saqata 'anil baqin, dan ketika sudah dilakukan ada yang melakukan salah satu dari golongan rombongan wong mukallaf niku wau, maka saqata 'anil baqin yang lain sudah tidak terkena kewajiban tersebut pun gugur alias. Contoh kasolatil janazah kaya dene salat jenazah, salat mayit niku hukumnya fardhu kifayah atas golongan, atas rombongan secara gemblengan. Kompon enten salah tunggalipun pun nindakaken niku tugas kewajiban. Hal nek ditindakne entuk ganjaran, nek ditinggal niku siksa, niki pun lepas pun gugur saking tuntutan niku wau. Terus menawi pun wonten salah tunggalipun ingkang nindakaken niku pun guguraken dhateng tiang-tiang senajan toh tiang-tiang kalau wau pun napa tiang-tiang kalau wau mboten nindakaken, cukup diwakilkan oleh beberapa saja pun selesai. Niki fardhu kifayah. Terus fardhu niku wonten kalih, ada kalanya tumrap individu, ada kalanya secara umum yang selesai diwakilkan dilakukan oleh salah satu dari mereka. Mboten kudu kabeh, cara kabeh ya langkung sae. Tapi cara enten sing pun nindakaken nggih pun itu fardhu kifayah. Soal masunnatu ma iku apa ta sunnatu ta kang aran sunnah. Fardhu pun lajeng tenggene sunnah. Ma iku apa ta sunnatu ta kang aran sunnah. Jawab hiya al amru al mustahabbu fi'luhu faman fa'alahu yanalu thawaban wa man tarakahu la yanalu iqaban. Dan iki sing sunnah. Di pas hukumnya apa hukumnya sunnah wa sunnah ngeten iki.
ya utawi sunah iku al amru perkara al mustahab kang den sunatake apa fi'luhu nglakoni al amr. Sunah niku perkara sing disunahke ditindakake, sunahke ditindakake. Faman fa'alahu yanalu sawaban, faman mengkote sapa iku fa'alahu nglakoni sapa manhu ing al amr yanalu mongko bakal merkoleh sapa man tawaban ing ganjaran. Paman lan utai sapa iku tarokahu ninggal sapa man ing al amr layanalu mongko ora oleh mongko ora merkoleh sapa man ing beban ing siksa. Sunah niku perkawis ingkang dipun senengi, ingkang dipun sunahaken, dipun tindakaken. Jadi senengi Kanjeng Rasul, ditindaki Kanjeng Rasul. Paman fa'alahu yanalu sawaban, sapa engko nindaki nglakoni nglampahi piyambakipun badhe angsal ganjaran. Dan ketika ia meninggalkan kok mboten nindakne niku ya mboten disiksa, mboten napa-napa alias mboten napa-napa. Kalau wangsune melih lek dilakoni niku oleh ganjaran, lek ditinggal niku ya mboten entuk siksa, ya mestine ora oleh ganjaran alias mboten napa-napa. Niku hukum sunnah dan fardu enten sunnah. Lek fardu wau nek ditindakake niku entuk ganjaran, nek ditinggal entuk siksa. Tapi lek sunah ditindakne oleh ganjaran, cara ditinggal mboten napa-napa, ya ora oleh siksa, ya ora oleh ganjaran. Pun kedik mungkin manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.